Astagfirullah. Allahu Akbar apa yuk konyol guys. Bareng ngaret dong yuk konyol. Oh layu. Aku mangkus kok kene yu. Gek ora enak. Yo ngalah nyati lho yu bojomu. Kadek ngaret dhewe yo ngalah guys lah. Bojone kok kon bojomu kok kon lunga ngono. Astagfirullah yu. Kamu kok salah kon. Ke sawah? Yo. Jadi kene nyemprot. Ayo guys. Ayo. Kok kayak panganan ora yo kengko aku yu. Ayo tak gawane yu arete wis. Ngono. Ayo guys. Engko kelak dikek panganan. Ndak enak sing nawane panganan aku blas guys iki mang. Jan omahku adoh dinyangi. Ndak enak sing gelem nawane panganan. Nanti lo yo dalane yu. Untuk kene. Yo ngalah guys, delok entuk yo konyol. Ngono iki lek ning gang anek pas anu ngonten kok itune ora umum yo. Asli. Yes. Delok entuk. Model. Alah guys. Tinggal lunga bojone. Dan bojone golek dhuwit. Nyatu tuntutanmu lek gedhe lek yo. Kok menenge piye lho yo. Ayo guys, tututi. Wedhus maket yo. Piro? Lanang kabeh? Lanang loro. Ayo ngono lho guys. Yo konyol iki perempuan perkasa. Iya, jar. Lah kandange dawane gedine ramene lho. Masa wedhus megur papat. Liyane kosong ta iki? Eh. Iki lho nekku sing gedhe. Oh, sing namu sing iki. Ngono. Ngambi garuk. Ayo. Alah. Ngene barang. Yo. Ayo ngono lho. Yo lah yo. Pokok ngomong. Demongi aku bar nyemprot nang sawah lho. Sawahmu apa to yo? Ora durung kedhok. Aja ngapusi. Ki rong kedhok ombo to. Rong kedhok ombo. Kita kedhoke hektar apa ta iki? Ya atur kok setengah hektar. Panen ayo hektar to yo. Yo kan. Oke. Aku bojoku tak kon lunga nang omah kaya ngene lho. Panen nang omah kok tukari ae yo. Asline yo iya. Iki apa yo iki? Aja lho kuwi. Aja kok buka lho. Ana apa yo? Kuwi sok gelem neng ndoke. Apa pitek? Sik yo. Bapakmu kayak demen bekecot. Asin aku lo ngelak biet. Sik to, lak udan. Iya jarene. Tapi kok iya. Nek aku ndelok HP to. Aku tak nonton lek nonton. Lah yo. Sesak karepmu los. Kantor pinggiran rene guys. Aku matur dikongkon. Dikongkon rene. Panerang ngono sih. Bener apa salah lek nerang aku ndek iso ngomong. Ya ki ndelok telak bature kaya ngene iki kok syuting urung macak, urung adus. Ya tapi masak ora. Terus masak lu ayo ngene yo timbang kamu masak ya. Apa guys jenenge alis? Alis apa lek ngaran? Kaeke alis sing viral 2026. Oh, alis viral. Yo. Kayak jenenge alis gantung. Alis gantung. Gantung guys. Wih. Alis gantung. Iki kenang apa? Iya delok dhewe lho. Iki karo delok. Rambine rati cepet kok. Engko lak makan ya. Gede-gede.
Alah, kok arek papan poso ngene lho wedhuse. Kon poso piye lho batere golek semono kuwi mange. Kok kene kok. Ayo poso ora metu layang. Yo iya. Yo lah aku macet pisan. Ngene ro masak lah aku. Pinter. Iya. Darmi mang apa punya Darmi? Darmi. Sing ora yang kira rembe kok. Dalane angel. Lah, merembek dalane kene iki lho, ngesor. Ayo. Enak ora yuk. Sok eneng lho wong e. Yo aku kan ndak ero. Alah paling lak rembek ya penggaweane lho ngatu ya wong masak. Nyapu ae kadang ra gelem kok. Ngono. Iso Natu bojone ke tiratokne tenang bojone ke piye karem. Ngene. Tiratokne. Diratokne. Ratokne. Ratok. Ratu loh, diratukan. Iya ku lho. Aku kok kasih ndak paham ambek omongane Yukonya lagi. Ratokan. Ratukan. Diratokne. Hanya mah kowe. Cuma aku menyamamu ke anange. Tapi aku mau orang kura-kura, urung nyapu loh. Iya. Takoni ning dhuwur kali lho, kali beliau apa kali. Oh, aku mah ra omong lak nyang anu, arep nyemprot sawah. Ora kok pamit njokmu. Tak jak ora gelem kok. Seragam. Seragam Yukonya. Ya ampun. Luna. Udah nyapu aku. Dak. Aku nyamahku. Gimana wangi? Yo alam sana pas kasar aku. Ayo guys, betul guys. Masaknya Yukonya lho apa iki? Domongi ro masak, Dek. Oh. Apa iki? Karesen tak kabeh iki. Tempe. Astagfirullah, anakku ki mang masak Luna masak opo ki mang? Apa iki? Ki ku anu to, no? Kerupuk. Luna. Masak opo masak ki mang? Ngalah gosong. Pinter. Ya jenenge anak wedok ki ya latihan masak ki biasa lho, kayak anune gosong barang ki. Ayo pinter. Kene lho. Oke. Gaya anu. Nyanto wonge. Ki ora ditutupi, astagfirullah. Ya anak-anak tanah belajar ki ya didukung ngene lho. Sik yo meneh tak ngerti. Lah piye? Piye lho? Ora nek takok-takok. Sik to. Piye? Piye iso nangkring ngene iki piye? Pitik ajaib. Rupane urin. Kuning urin. Iki apa yuk? Jago. Pitik horeng iki. Orang. Yo. Kepean kae yuk. Iya, tetang sehat saya. Ini iki lho, penggaweane anakku. Aku mengke tangi turu lho. Ya kaya kok ngales kok tangi turu piye to? Ora lek, aku mah tangi turu ki langsung. Oh, tangi turu mah langsung nyala. Iya. Ora dadak raup, cewek. Raup banget nyawa apa jelekmu padha ae raup ora. Kalau-kalanya rame to. Itu. Penggawean anak desa. Tangkatan pokoknya kita tengok utang itu alis ke pangus alis ke pangus alis ke pangus ya Allah berbayaran tadi yuk Bayaran diingi. kira iki yuk Wah. Ora tak kene kopi, aku ra ndek bubuk, ra ndek kokan. Kalau enek kopi iki gini aku lagi kene iki alasannya enek bubur enek gula nyatu contohnya anak itu Sik yo. nah Ini nimbang tak utang nih. Toko lho ya terus ngene. utangmu tuh rokok sauri to yuk yang anu Dek, Mak. saya Yo titik lah kuan. Yo piye lho. ya soalnya mah tak nyanyi
Ana wonge Enak berarti keramas kena paling. Karena kena paling. malah semua. Ya iya. Karena kena. Oke. Bui mengalir nutup kali seran kali. Aku yang kata kayak atas aku. Ya apa yung. Kuwi panen aku. Panen beras isu sak bulan. Terus gede lho iki anu. Banget ki peng pindho lek kowe no. Lahnya kok anu tau untung. Nyelipe. Iya, Apa pin kudu saya. beras kuwi beras. Oh, beras iki. Iki paling anu dari sumbangan. Iki akal-akal dulu-dulunya iki. Ayo. Luna nang lho, anakku wedok sing paling ayu dhewe. Kira-kiraku ora rambuh nyambi ki mah. Sing gosong. Lho sego barang kare digoreng iki yo. Halah yo ora tak tutup kene, guys. Sego barang goreng. Ya, dia konyol. Lho, Di bojoku iki ya. bojoku ki semene setahun lho. Iya. Nah, kuwi kakake. Kakak iku. Lho. Kon lho. Oh, mati? Apa? Apa yang punya mata? Selang tak kira apa? Kaget aku. Bareng kira ini banyu. Sik yo. Oh iya. Kita yang aku tunggu. Akan kami bawa tenang. Kalau di tunggu itu. Biasa ya. Halah, Nyatu biasa ya. gaya besti. Biasanya bulannya sampai itu nonton itu. Kasusnya biasanya retenya sampai loh. Lemeh to. Oh men. Sik to tapi aku cek arep iki. Madeng yurong. Malah kuen mungkin kalau panganan ini gone. Tapi ini gone justru yang mana? Masa Segone karena titik jangan. Aku yo ndak ditawani ki. Kemudian kau makan ki yo sungkan. asgaku akeh lho. Dak foto aku ki. Cek kuwi ana ndandang. Bingi olene Mbah kok ijem. Lah orangnya lho yo. Iki lho ndandang. Ndandang ku lho. Ini bukan jamin. Kuwi. Wali lho ini. Oh, Mbak. Kuwi diingi cer. Demong kok. Aku masih semadang. Kok kayak harap nyambel. Ini udah trennya di top ya. Timbul itu ini. Gunung tapi itu jamin. Jika timbul, timbul tinggi. Timbul timbul teh. Timbul itu orang timbul. Ini juga. Timbul mana kamu teh yang dia untuk teh. Iya. Saiki diwule. Timbul. Ambian kuwi ditawani diwolono wong males arep mangan. Nek ditawani uncet cepet ya yo ya. Jereke sapa lho. Biyen aku nih. Nek saiki diwol. Lah uncet alasan. Nyatu. Alah. Rasu tahu. Aku grogi ku lho. Mulia. Mulia. Yo kadang-kadang konflik itu yo. Ngono ku lho. Nah counter-ngeternya kan yo gitu yo. Iya lho yo. Yung kulo telene angel kula pira masakne bater kaya ngene iki yo. Kesel ya. Jadi grogi ya. Ada tunggu ya. Ini kalau Ojo nolake grogi ku. mau ngetrend nyicilan aku dulu. Saya itu model. Nah, pesan koyo orang sing ngalahne ngono ya. Grogi aku tah. Iya, iya kan Bapak. Sekarang kita deket nanti grogi piye. Wis beda. Oke,
Apa liyane aku mah ra grogi kabeh apa yo anu kok cetuki mah. Aku mah ngakene Pak Presiden, Pak RT. Iya nek wong. Kan kono aku kok apa kuwi jenenge nyambat Eh, bingung ngono akeh wong apa anak iki. yo nata awakmu ra kok dhisik kok piye nang omah repot apa ora lah tok iki mah lek ku masak ayo banget. Ora kok martene lo. Lah anu patutnya model apa? Dak. Nah, ya berarti patut iki berarti ngeprank mah ceritane. Yo iya lah aku demi masak lek ku masak ayo banget tok. Nah, alah. Kira ini. Kamu kena rakunangan aslimu. Yo iya. Boh. Lah asline aku ayu banget to. Iki mengke tak topengi lho. Ora lho yo iki kenapa dah belum nyalana iki piye to? Isen aku topengi kok. Semua ya putar-putar barang tadi. Udah ngantek kayak gini rupanya. Terus ada gas yo. Tak omongi. Oh, nah ya yo tak rumah. Aku berarti salah aku bikin kopi. Patutnya paten Pak aku. Tak omongi. Aku mengke bar anu gemoy bar nyemprot natu apa yo regi banget. Oh, ora resik. Wah. Bar nyemprot mesti kan tak gendong. Oh, alah kebone. Ora lho, semprotane apa mungkin kepara taunane. Weh, aku ke tani usul. Demi Yo. Anu lah aku timbang nagone yo gede. Karek. Karai. Ngono nih tampil ngono. penak emen. Iki apa yo? Apa lho? Oh, alah sadune. Oh. Batang kok kayak coklat ngono. Latuk eneng isine apa arep? Nah, yo mah bikinan. Iki kan kayak bingung yo. Ayo belajar. Blender kok bleh. Tangan iki panggang. Aku kalau mesti yo. Ayo lagi. Yo. Sik yo. Kandang pitik kuwi. Domong jerek sapa lho? Mesara apa ora dhewe lek cedhek to me? Cedhek omahe. Rondo apa lho? Bojone nang omah iki. Dak. Yo, awakmu nyemahku yo, aku yo bojoku reneng. Awakmu isae no. Aku yang kowe sayu. Aku yang kene yo beda sayu. Mungkin aku. Rombe kerenge ra mono kae kok. Wis to rono. Oke. Belum nyawang kamera katanya. Sudah. Ini kesatian apa yuk? Saja. Ati wis apa, Mas? Apa yuk kita dagangan nih? Iki sempol. Oh sempol. Aku asine dodolan sempol payu lho yo. Iya paling payu. Tapi lek ora kok idene kene sapa yo sing ukone. Anakmu dhewe bare. Ya sapa-sapa tangga aku ngono lah aku pinter dodol. Ngono. Iya. Iya yo asine. Kaya ngene iki mang Anggur ke atus yuk. Kenyang kene yo rembe. tak atus ya. Ya wis ra atus kok. Piye Ah, Bu? Tak Delok gambare pas atus kok piye iki? jol. Bojoku engko Nah, apa sih bojo tuh yo? Jare bojomu lho, wae. bojoku ki ora anu lho, bojoku sing asli ki asline guys. Lunga golek duit. Nah, kadang ngatek lu golek duit ki berarti lek njaluk ki jalane okat untuk tamu paling. Ora asline ki yo aku ki saolene, tapi ki aku yo jenenge sapa lho sing wong wedok ora butuh duit ki. Gitu? Ngono ku lho. Guys, Wis tau ngono ae tak adus tak masak sing ayu yo. ya. No lho. Ya yo.
Karena aku tak enteni ning gone yu Darmia ya sik. Yo, Aku tak enteni ning ngarep kono yo. karepmu. Tapi aku suwi lho lah, atus aku ki lho luluran Oh, bareng. ki opo lho sing adi resi. Kate suwi barang ngono kuwi. Aku kan luluran bareng jian. Ngono. Yo, Iya ya lano yo ya. yo. Wes ana sik. Gas ya. Dijeda Oke. dulu. Engko ganti tane yo konyel. Ya. Aku lek nyamar lek nyangkone yo rempe iki isin lho yo. Nyaplisin. Ya ki kurang ngono ki mencurenge ngono kae kok yo rempe. Ora asline wong iki lho ora. Asline api ana ora yo. Apik banget wong iki. Ya kan kenal ambek Pak Sud. Ambek aku kan ndak kenal. Ya opo lak wong e ora kenal ora tak kenal ki biasane dhek iki malah nyiken. Nanti kelirik-kelirik iki. Wah, henol banget lho mare yo rempe. Dumong ya, wis ngono ae. Ngono. Heeh. Ya wes. 200. Yo. Engko terno-terno yo ya. Iya, yo 100. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam.